banter men. Lanang apa wedok iki? Wah, lanang metu titite. Edian. Mumpung renek wong ngerti, bayi iki sok nek gedhe mbebayani patenane sen cemplungke kawat condro. Lah demit setan. Takon apa nek ora tresna apa gelem pendak bengi dikeloni nganti meteng 7 sasi. Jenengan kita takon apa? Wong genah lek padha-padha lek tresna, wis nganti rabi kaya ngene kok ditakoni tresna apa ora. Bangeten menengo. Wis cukup nek aku takon karo kowe. Wong wedok iki mesti kaya ngono kuwi. Wong wedok iki nek takon sak kecap, lek balesi 1000 kecap. Ngomong wong wedok iki lek wong lanang salah sithik, lek ngelokne ndremimil ket awan nganti bengi ra leren, ra gelem mingkem nek ora dijejeli gedang goreng. Janaka wonten dawuh. Aku kuwi apamu? Paduka menika Mara Sepah. Mara tuwa? Iya. Penganggepmu manang Bathara Brama tanpa beda kadidene tiyang sepah kula piyambak. Mau anggap bapakmu dhewe? Inggih. Yen to Brama ki tok anggap bapakmu dhewe, wajibe anak nyang bapak kuwi apa? Anak kedah bangun miturut dumateng dawuhipun tiyang sepuh. Tak perintah ngalor. Janaka badhe ngaler. Tak perintah ngidul. Janaka badhe ngidul. Yen kowe tak kongkon nganti lara, sampun malih kok saged pejah kula temah. Kena tak gondeli, saged. Satriya lati lan makarti kudu nyawiji. Tegese menapa ingkang kawedhar kababar kedah dumadi tumus wonten kasunyatan. Yen ana perintah saka aku, tertamtu badhe kula tindakaken. Rungokno kupingmu. Dina samangka ana perintah saka Bathara Brama, dina iki kowe kudu. Ya. Wonten menapa to Kanjeng Rama Pukulun, dina samangka panjenengan mbok ngendika sing cetha, aja ndadekake ndredeg. Menenga, Janaka, kowe kudu lunga saka ing Kayiwangan Swarga Dawana pegaten bojomu. Aku butuh kowe lunga saiki. Oh. Ya kali apa-apa Pukulun kok banget. Ya kali apa-apa. Ana ngomong-ngomongan pegatan. Aja lunga pangeran, aja lunga. Aja gugu capek bapak. Aku tresno kawan panjenenganmu, aja lunga. Anakmu ning jero wetengku ki lho wis mancal-mancal. Aja Rama Pukulun iki omong apa lho? Janaka. Satriya jare lati lan makarti kudu nyawiji. Kowe tak perintah lunga saka Swarga Dawana. Ya kene sing begegek ana kono. Oh. Pangeran aja lunga. Nduk mandeg Pangeran aja lunga. Anakmu piye Pangeran? Pangeran, Pangeran, lerem sik aja bengok-bengok kaya ngono. Wis ana lho. Aku tumindak sing kaya ngene iki mergo aku tresna karo kowe. Kowe ngerti to, Janaka kuwi sapa? Janaka kuwi wong tukmis. Senengane dolanan wong wadon. Mula cara wong urung kejeron, rung kenemenen ya. Kowe tak pisahne
karo Janaka bakal tak golekne wong lanang sing luwih ganteng, sing luwih sugih. Janaka ki apa? Mung satriya. Eneng sing luwih sugih sing iso ngopeni kowe ya kuwi Ratu Tunggul Malaya. Putrane Pukulun Bathara Guru. Ratu sing bakal nyukupi kawan kowe. Lungane Janaka aja mok getuni. Kowe manuta tak rabekne kelawan Dewa Serani. Rabine dhewe. Yancuk. Oh. Wah, mati aku. Nek rasa ngrampungi ngalih kono. Lanang anu nungas nangis. Heh, wong lanang kok nungas nangis. Wong perkara wong wedok mok tangisi. Kaya tanggapan ra gelem mangkat. Apa wong lanang apa kaya ngono. Terus ana lho jaluk ngapura ya no. Bangetan menuripku iki. Anak wis tresno karo bojone kok pegantan ya. Kalau mau timbang pegantan luwih becik aku mati. Aku tak mati karena anakku pangeran. Tak tunggu adalah lagi kasuarkan. Lah kebangetan udah bapak iya. Bapakku celok lho. Aku tak mati wae pangeran. Tali iki sing bakal budalke nyawaku. Aku tak mati karo anakmu. Pangeran. Selamat tinggal dunia. Ngawur. Si Janaka nek nganti kaya ngono. Anakku Dewa Serani iki kurang piye? Anakku ki jek Jaka lho. Anakku jek Jaka kowe wis randha meteng sisan. Terus gelem nampa apa anane? Manuta tak boyong ning Tunggul Malaya, tak rabekne kelawan Dewa Serani. Ora sudi Betari kowe lunga. Kowe lunga aku ora sudi. Aku lho becik mati wae. Ora tak semaputke bengok terus semono gedene katresnanmu kelawan Janaka ning tak samang kowe pancen yo ayu tenan layak anakku Dewa Serani edan kepayang-payang tinuwun jebul bah ayu tenan ya dina iki mosok anakku rabi pisanan kok wis bojone wis gembol bayi semono gedene tak sengko tak surung laire jabang bayi dene iki. Acarita kaya to mangkon. Ngedalaken daya kekiatan wujud maruta utawa angin saka anggane Sang Tanjogtari Durga. Den tempuhaken ana jiwa ragane Sang Dewi Dresanala ingkang datane ling Purwa Duksina. Neting sedya sejaning nala arsa nyurung nyengkake laire jabang bayi sing sih 7 sasi sing saklugune durung pancine lair wusnya ragane Sang Dewi Dresanala kepanjenengan wujud maruta saking Betari Durga Dresanala sakala mbukak 17 mengo kaya guwa. Tak tanpa ngeden brol
lahir jabang bayi kaya golek kencana mija kakung. Dewasane bayangan bojomu dewasane. Banter men. Lanang apa wedok iki? Lanang metu titite. Edian. Mumpung renek wong ngerti, bayi iki sok nek gedhe mbok brayane patenane sen cemplungke kawat condro. Lah demit setan, suster ngesot. Ilang kamanungsanmu Tari Durga. Lah bocah ora dosa, bocah ora salah. Lah kok arep pateni cemplungke kawat candra di muka. Wo, kewirangan. Kawat candra di muka. Sirna ning malah saya dewasa. Ora mati ning malah sekti jejabang bayi ingkang kacemplungaken wonten madyaning kawah candra dimuka. Mencorong pasuryane nganti kaya mblerengi mripat. Prayitna sang Kanika putra ya Sang Hyang Narada mrepeki ungganing sang apekik. Mayang wiwik butuwi Pakde aku anake sapa wis gedhe wis ana sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina wong tansah nelongso
Mergo nembe dilairake. Ngono ya, Mbah? Ah. Lah terus sing golek dolan karo kancaku, aku golek diceluk kancaku lek nyeluk aku piye, Mbah? Lah mulai iki kowe tak kei jeneng. Rene sing methuk sepisanan ana ing kene kuwi Ulun, mula Ulun kang menang menehi tetenger kelawan jeneng kita. Aku kei jeneng sapa sing apik ya, Mbah? Yo. Jeneng kita tak wenehi tetenger rehne dewasamu saka kawah Candra Dimuka saka jerone wisane geni. Mula jeneng sira tak wenehi tetenger Bambang Wisa Geni ya Bambang Wisang Geni. Bambang Wisang Geni. Ya. Ora nganggo anom. Ora kudu. Terus aku anake sapa, Mbah? Ya, kowe nek pengen ngerti anake sapa, bapakmu sapa, ibumu sapa, noleh ora ono. Wes, Mbah. kowe weruh apa? Weruh wong wedok do nganggo gelungan. Kuwi sinden dudu kuwi. Rada mburi kono ora adoh lho. Enek dewa do nganggo sepatu. Kae dewa. Terus kowe takono karo dewa-dewa kae. Nek tak takoni ora ngerti bapak karo ibuku, Tonyonen cangkeme. ya, Mbah. Ora ora. Sapa iki? Aku Bambang Wisanggeni. Kowe sapa, Pak? Bathara Indra, Ulun Dewa. Oh, Pak Indra. Yo. Kowe ngomong, Arep takon kok. takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Tonyo cangkeme. Sapa iki? Bambang Wisanggeni kowe sapa? Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Yo. Arep takon Pak Carik. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Tonyo cangkeme. Kowe ya dewa. Dewa iki le. Dewa ora ine elek kaya tetek melek. Iya. Pancen aku sak rombongan rupaku elek dhewe. Kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Ngopo? Arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora Oh, njaluk tonyo cangkem. Ora nek sing ngerti iki, Mbah. Kalau jek enek sawangan kae dewa sing nganggo jubah abang. Jubah abang. Ya kae dewane geni Bathara Brahma. Bathara Brahma. Ya, Dewane dewane geni. kaya ditakoni. Takonono. Nek ora ngerti, Tonyonen cangkeme. ya, Mbah. Ya lakon bengi iki enek mbae ditonyo cangkeme karo putune. Apokmu kapan kowe? Wong tuwek ora kena digondhali. Sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Kowe sapa? Bathara Brahma. Jare dewane geni. Ya, Aku mau arep takon. takon apa? Sapa ibuku? Ora ngerti. Sapa bapakku? Ya ora ngerti. Iki piye to cah iki? Iki genah lek sak nomor putune wong gendeng sak nomor iki. Ing atase lagi petuk takoni bapake karo ibune sapa sing ngerti? Ngerti ora? Ora ngerti. Tonya cangkem.
Jos, Jos ya, Mbah. jos. Pokoke petuk karo dewa, petuk karo dewa, tonyo cangkeme, tonyo cangkeme. Aduh. Aduh. Engko sike, nek aku mau tonyo cangkemku, Lah aku manut karo Simbah to. manut piye? Jare pokoke petuk dewa, tonyo cangkeme. Lah sampean dewa apa udu? Ya dewa ning aku kancamu. Nah, the best friend aku karo kowe, soulmate, ngono. Ngono ya, Mbah. Ya. Lah terus bapakku sapa? Kae lho, enek dewa sing tangane papat. Kae pimpinane dewa. Wah. Tangane papat keleke ya papat. Iya. Lah adus ngenteng-entengi sabun. Iya. Wong tangane loro wis kok mongso adus enek sing ngenteng-ngenteni sabun. Kae ditakoni, ora nganti tonyo cangkeme, tonyo cangkeme. Sopo iki? Bambang Wisanggeni. Kowe sapa? Bathara Guru. Wah, nang ngono duwe kakang jenenge Bathara dosen. Ora ndene ngono. Aku mau ngarep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Wah, njaluk tonyo. Bacidor kahot siaga. Kita kuwi entuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih, Bambang Wisanggeni. Ora kualat lawan para dewa-dewa. Ngono ya, Mbah. Ya. Terus bapakku sapa ya, Mbah? Lah bapakmu ora mapan ana kene, ayo tutno laku ulun. Tutno laku ulun tak petukne wong tuamu ana ing Ngarcapada. Iya, Mbah, aku pengen sowan, pengen sungkem karo bapakku. Yo, tak tut dina sampeyan ngetutno marang langku ning Bathara Narada.